itu adalah harapan ke depan Bapak Heru akan selalu menjunjung tinggi harkat martabat keluarga semuanya. Ini. Tepuk tangan. R. Sabar. Karena ini. Asmane sinten? Heru. Jenenge sapa? R toh. Jenenge sinten? Heru. Lah kok R? Nah, Lek H langsung R terus U. berarti E. E. Enek ene. Ya iya enek Iki ene. jenenge ki sapa? Kowe ku nyapa. Ngengkel iki. Sabar. Jen, kaya kejikan apa ngono. Diaturi bocah nek wis lunas ngene iki lho. Yo, R apa? Ya, ayo. Anu, Er iki ndek kuket mau gak disebut kowe. gondrong iki gething iki. Wis to rasa mbok gagak. Pripun? Su. Su itu adalah supel. Sapa sok wonge pawongan utawa umate Gusti Allah. Supel dudu sumpel. Lah angke supel. Wah, supel ya, Pak. Angel kan. Ora balang das lho iku. Ndasku mbok ketut-ketutke. Su niku supel. Aku jane sabar kok yo melu emosi lho. Mek kur dadi agen. Mas, Aku mek loro. iya kuwi. Agen kok gremo. Heh. Agen kok germo denggelmu. Maksudnya yo golekne wong-wong lho. wong iki nek wis dianggep bapak, Nah. kuwi kon bupak. Iya, iya. Nek wis dianggep kuwi mbah, yo kon tambah. Iya, iya. Nek wis ditimbali bapak kuwi piye-piye kudu iso nampa. Ngono lho. Ngene iki awake dhewe lak minangka dadi Anu le, aku ngene lho, iku kan sik sak gebok to. nggih. Tapi kan dikekne aku, didol balekne ning saen. Kok jenengan kula kadung salaman bablas kok iso. Tak kira batinku alhamdulillah membantu kelancaran perekonomianku. Tapi Pak Heru harus taten dong. Boten-boten. Bisi aku kok. Pripun ta? Anu. Tatene karo Elisa Yundi. Ayo taten Pak aku ngundang ngono. Mari ngono, sampean kan taten apa demen? Aku sing tak demeni wong wedok sing yo sing kaya taten iki ngono. Ngono, mangemek sampean to. Tak mongi. Aja percaya. Lah piye? Sing batin kuwi asline ya dalange dhewe. Ning anu lho matur nuwun. Aku yakin, aku kalau Pak Heru Toro ki wis plek nun sewu. Oh sudah hafal. Sudah hafal. Lek Pak Heru Toro ki nun sewu, itu jiwanya itu nun sewu. Bakal tresnani sak kabeh. Wong wedok kabeh ditresnani, Tidak wong lanang kabeh membeda-bedakan. ditresnani, ora beda itu siji lan sijine. Betul. Tapi lek ngomongnya spesifik secara wanita secara spesifik, wis mek dalange dhewe. Hati-hati awakmu. Mau wis dicekel tanganmu to? Heeh. Sis, engko langsung tayamum. Bahasane kaya S3 ya. Kok iso mbok kon tayamum nyapa? Langsung mlebu kok. Kok Ya. iso mbok kon tayamum? Apa ta? Kok aja galak-galakmu. Kangen aku. Aku lama tidak jumpa nak ya aja Orang. galak-galak. Aku iki kangen karo awakmu. Kangen yo nek kangen aja galak to, Mas. Asline Golek bojo ki sing milenial. Bojo kok basa ora nasional blas. Ini ngerti bojomu? pendamping kuwi luar biasa. Bedo. Beda. Ase bedo Jelaskan, Dik. Jelaskan, Dik. Kelase bedo bendino yo pilates ngono. Ngono lo bedo. Pilates. Pilates yo apa? Kuwi sejenis olahraga lo. Olahraga. Dhewe olahragane main push up tok ya, Mas ya? Fitness. Jeno. Push up tok. Dalam Elisa cang ditomongane kaya siji lho. Dibandromo. Cang omonganmu ngerti omonganmu kok kaya beda karo liyane. Bojo kula niki luar kula. Nggih. Oh, dari luar nggih, bojo kula menika luar angkasa. Menika termasuk Luar angkasa Apa opo? lho? lho kira termasuk Pluto lho. Ya jadi Wong ki nek nuwun sewu tanggung jawab ya tanggung jawab. Iya. Pangapunten lho Mas Gondrong. Janipun kula nu nggih pengin nyontok kados Pak Heru ngeten niki. Sembodo. Yen weh-weh Kene yo uyar-uyur kepone iki ngedum sembako ki lho. Ya, pembagian sembako. Ya mending Pak Heru nanggap wis ngedum sembako. Lah sampean iki ditangkap ora ngedum sembako ya. Ya ngene. Ngono. Iki malah beneran anu kok. Mas. Kaya aku persis nek bodo aku yo ngene. Lho, alah. Alah. Pak Heru Torong ki yo lek arep riyo kuwi ngedum sembako. Sampeyan lek arep riyo mesti ngedum masalah. Awang kos kakimu jempolane jebol kok iso dadak ngomongke. Niki Pak, ya Gus ampun. Oh, Anu jebol. Pak, anu kula setunggal nggih, kula setunggal kula. Lah, kowe iki jare wis sukses. Wong dek iki ya buka jajan ning arep omah ngono kok iso. Ngono. Sukses aku kok. Sukses, Pak. Niki alhamdulillah angkringan mlaku sakniki teng arep omah buka dasar jajan barang. Jajan gundulmu. Dodol kolak barang, Pak.
Ngono. Dodol kolak gundulmu, aku iki golek takjil tak dol neh ngono lho. Tak kira-kira dodol. Golek takjil mubeng terus tak dol neh. Lah iya. Karo omah. Tapi motor muntek ya. Alhamdulillah aku sekmu begitu poso iki ya, jual beli aku. Jual beli kendaraan. Iya, dadi ngedol motor tuku beras. Aku sekmu wis ngono. Wah alah lah kuwi Poso. jenenge ngirit nek kowe. Tapi lak to omahku sekmu. Ah iki omahe, Nduk. Udah. Kok nek mampir pangkling sampean. Wis dicet apik, Mas. Ya, Omahe iki dicet. Lah nyapa mbok cet kan? arepe tak dol. Tak kira nek arepe boto mbok Foto nyari. guru kok, tak Jo. do apa-apa. Pak Heru itu adalah pemimpin yang luar biasa. Niku wis Luar biasa. Iki mula pangapunten. Senasa piyayinya gerah tapi masih ada semangat yang tinggi Betul. untuk berbaur dengan masyarakat. Ya. Inilah bukti Bapak Heru yang biarpun tidak menjadi penjabat tapi selalu cinta kepada masyarakat. Dungane enek, Mas. Nggih pripun? Sang cucu sing diulang tahuni pada Nggih. hari ini Nggih. kan ulang tahun kelima. Nggih, nggih. Leres. Iku iso kaya Simbai. Lah Amin niki. amin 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 amin. Mula dibopong dindit muga-muga saged napa nggih Pak, tongkat estafetipun ada. Ngoten. Ora luput saka Kekudanganipun. udangan, ora mrutut saka gendungan. Nggih, nggih, nggih. Beda karo cak jog kluthuk iki. Pripun? Kluthuke apa anu nurun bapake blas ora. Loh. Panjenengan sing pirsa to, Mas? Lek mari mesti maido kancane. Mbok eling lek gering ngono kae. Mak nyuku kruk ngene. Sopo Lho, lho? Sampean lho. Etok-etok aku. Mula diaturke apa, Mbak? Jenengan sama Bapak. Ayo. Mbak Tatin, Tin, Mbak Tatin, Mbak Tatin. saya poso saya gudi lho ini. Lah, poso ta bendino mangan bengi lho Mas, dadine bar maem turu mangan Loh, turu. saiki gak mangan sego ya, Om ya? Mangan bengi ya kowe. Tak ceritani kata dokter. Kata dokter, wong iki ora oleh mangan bengi. Lah Terus? napa? Mangan bengi rokok itu ndak boleh. Makan itu yang baik pagi sedikit ya, sarapan titik, engko jam 10 11 itu makan. Penggilingan bekerja sampai maghrib. Mula bengi aja ngamangan. Rungokno omongane sing bar lara iki ngono kuwi. Dadi lek aku sehat kok bengi mangan ora apa-apa aku ya. Kowe iki ngawur ae. Masun ki alhamdulillah sakwise dipun paringi tausiah para gus-gus mari. Maune perokok berat lho. Iya. Mas ini perokok berat begitu dikon donga saiki mandek Mas. Mandek sik mau wisan. Dongane tetep mandek, rokoke terus. Gugul. Ayo. Tin. Ya. Weh, alhamdulillah. Loh, Bapak itu lho. Oh, iya. dulu kan. Pak Heru, Bandul Pak Heru. Tanggapan bengi iki iso tuku jajan nggo pos Nguryoyo. Kowe iki ora kok ngono. Matur nuwun marang aku. Lho sing nanggap Pak Heru matur suwun sampean lho. Lah ya sing nulungi duit aku. Tapi kan saka pundi pusate? Lho, kok Pak Heru Lah, tadi nggih. zaman corona biyen kae. Duwite tak entekne. Iki sing bayare aku dhewe kowe ngono lho. Entek ya? Dadi matur nuwun marang aku. Masa entek? Wis entek ya. Kowe iki apa ora ngerti to? Domeng wis entek kenden sangke iki ki wis apik iso balik kabeh. Iki enek sing rung balik. Apa? Gayore sing sebelahke sik kadol rung iso nebus. Kira rung iso nebus mergo kae kejebak corona. Wong kuwi kena gaya nyeran utut tok. Kok iso aku gadekne gayor iki lho. Mula asmanipun Bapak Heru. Bapak Heru itu ada 4 abjad. Iki lah awake dhewe wong papat to iki. Ya. Bapak Heru. Hai. Aku sampean R Yutatin, U-nya terakhir Elisa. Ayo, Per huruf. Oh, nggih no, ngoten. Adil to, Pak? He, ndak he. Ha! Ha, Pak. Dalang sisi ra ngrungokne kok jero, dalang kopon sisi. Ha, Yo kami empat abjad, abjad ki huruf. Rungokno Lek he iki suku kata. Yo. Ngengkel. Aku tak ngrungokne kok jero jak mantatin ora mudeng iki karo Poso. Iki lho tak omong iki lho. Wis Ngepos. diomongne 4 abjad kok ya per huruf to. Iya. Lek he iki per suku kata. Lah ya. Ngengkel. He. He iki suku kata. Lek abjad ki 1 huruf. Ganjingane dhewe. Tak omong iki per suku kata. Nggih. Abjad. Diomongi per huruf abjad lho. Kopon. Poso ki ngepos rasa. Tetapi lek ngengkel ngene iki aku bingung aku. Ya poso nggon tutuke, poso nggon atine. Wis diomongi per abjad kok ngengkel per suku kata iki lho. Lenesu Pak Heru. Yoting nih. Lho Pak Heru nek nesu malah maringi, Mas. Iya kok nyebuk kok. Bareng waras kok pegel nih sisi.
Sampai ini cilik digedhekke gede diindit. Saya ngomong sapa? Karo Mas. Aku cilik digedhekne bareng gede nek. Loh. Maksudnya ki sampean biyen ki dipangku Mas. Dipangku apa purul aku masamu ki. Iki lho, kula iki adi. Maksamu ngerti karo anu. Ngomong sing cetha lho. Masun biyen ki paling ora ya sik trah saka penyanipun Pak Siswanto Roh. Harjaswito. RM lho iki. Lah iya RM Bundo. RM Gundul. Bundo. Bakul rumah makan Bandang. Kondo. Raden Mas Kondo. Nah. RM Raden Mas ngomong sapa? RM ki Raden Mas. Rosokan menungso. Wis aja Wes sembrono. saiki apa? H itu adalah harapan. Nah, ngono lho. H terabjad H ora H. H Gila iki. wong tuwa kuwi akeh lupute. Luput iki bener ngengkel. Wong tuwa ya akeh salahe, wong tuwa akeh laline. Gawane wong tuwa ki telu. Siji kuping kuwi ora krungu, budek. Sing keloro Dik, kuwi pangku. Kowe nyapa malah jelas ning ngono. Kowe iki jenenge jelasne Kowe ngengkel. Kowe iki ngejlokne Betul. Blok nek kowe wis ngengkel lho. Iki ben sadar, wong tuwa kuwi gawane telu. Siji budek, loro lali, telu nguyuan. Kowe kudu ngerti. ora tau nguyu. Mosok. Mosok. Lha kok picek lho delok nek aku. Oh no. Kene tak jelaske. Hei, Ora H. gitu. H itu adalah harapan ke depan Bapak Heru akan selalu menjunjung tinggi harkat martabat keluarga semuanya. Ini. Tepuk tangan. R. Oh, sabar. Karena di Sabar. Asmane sinten? Sabar. Heru. Jenenge sapa? R to. Jenenge sinten? Heru. Heru. Lah kok R? Nah, Lek H langsung R terus urut. oh, berarti E. Nah, E. Enek ene. Ya iya nek Iki ini. jenenge ki sapa? Kowe ku nyapa. Sabar, Bro. Ngengkel iki. Sabar. Ah, Jen. Kaya Penting, kenjikan apa ngono. Diaturi bocah nek lunas ngene iki lho. Yo. R apa? Eh, Ya, ayo. E. anu Arek ndek kuket mau gak disebut kowe. gondrong iki gething iki. Wis to rasa mbok gagas. R. Ros. Kok iso R? Kowe malah Asik karo macotongmu. R. Nulari sampe. Kowe sama nulari. Nulari aku. Kan iki. Oh iso. Iki saka tembung ekonomi. Ekonomi beliau dari tahun ke tahun insya Allah akan ekor. ekonomi. Lah. Pedus ya nomor piro? Bakul nomor. Ekor. Iki ekonomi insya Allah beliaunya ekonomi dari tahun ke tahun insya Allah akan lebih melesat dan meningkat. Amin, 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 amin. R. R Tatin. Aku R. R. Nggih. R. Ra nyangka ra ngira nek aku bakal ditimbali karo Bapak Heru malam hari ini. Alhamdulillah. Elisa. Oh. Kok oji? Oh ya. Oh. Kan? Oh. Muga-muga untung. Kowe ketoke padha karo dalange kowe. Sabar, tenang dulu, tenang. Gandeng Dulu, iki. sabar. Gandeng dulu, iki omongane angel ndang ditransfer rono ae. Ben ngumpul rono. Tenang dulu, tenang, sabar dulu. Iya. Ngono. Untungnya gede banget. Untungnya gede banget. Sing Untung. gede opo? Untungnya. Untung. Oh, Basa Jawane hasilnya. bati. Aja nyindir iki. Nek iki memang untune gede banget iki. Oh, lek kuwi untune kekeselen itu. Beda. Nah, wis to? Wis. Tumang Heru. Ah. Saiki Sunaryanto per Sukata. Sukata. Su. So. Su itu adalah supel. Set kowe nggonmu ngendi to, Dik? Dik, urutanmu iki genah to ngulang Ora kalih. ora kesel mbok. Rene. Ngendi iki? Ora kesel mbok kon Anu nurut. ngene. Kowe kok lek bingung, aku ning kene, aku ning kene. Kowe ning ndur salon ngono. Nah, aku mana turute mau Kene lho. kali ya. Pripun? Su itu adalah supel. Sapa sok wonge pawongan utawa umate Gusti Allah. Supel dudu sumpel. Lah angke supel. Wah, supel ya, Pak. Angel tenan. Ora balang das lho iku. Dasku mbok ketuk-ketukke. Su niku supel. Aku jane sabar kok yo melu emosi lho.
Su menika supel, Pak. Heeh. Sapa wonge sing ora bedak-bedake umat Gusti Allah, insyaallah Gusti Allah bakal tresnani marang sak padane umat. Lah ya kuwi tegese ora Supel, nyumpel. seneng srawung, mboten Ora bedak-bedak. nyumpeli rezeki. Leres. Dadi sumpel. Supel kuping. Layakno dagelan ditira kerasan melu karo iki. Narimo. Ya. Nar ki narimo, nrimo ing pandum pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah wong lek gelem nrimo, insyaallah bersyukure gede ditambahi rezekine. Amin. Yan. Urutane 1 2 3 Telu, Yan. Yan kowe mau wis sunar Ya. ya. Saiki 1 2 3 berarti kowe meneh Yan. Yan, kowe iki lho iki malah kaya bakul letek udah. Kowe iki jur Kowe wirane ini lho. wae kok. Kamu tuh mau di mana? Kamu di situ. Aku maunya di situ. Kamu di situ. Aku mau situ. Nanti kamu tak cium loh kamu. Rupamu cile menje. Jadi biji matamu. Kok Jadi dadak kaya nyium curu. banget. Yan. Yan ki Kowe. apa? Yan. Aku mbok tingano. Yan. Yan apa? Yan. Tuk, Dari kata kowe ngeser sakmene ndak kuat. lah Kluthuk iki lho. Kowe ngeser sak taten iki ndak kuat. Padu Kowe iki kondange kegawa iki lho. Kegawa aja klitik. sama nih kondang ya kegawa sing nanggap. Iya, tak nek sing nanggap ra kondang bener. Dajal nek sing nanggap tengok-tengok ning wae. Loro nek. Cengkane ane. Kok panggai iso nyau. Yan Tatin, Yan. Yan itu dari kata semayan. Jadi ini Bapak Heru itu tidak pernah nyemayani wong sing wis tahu diundang. Janjeni. Berarti padha karo berarti sportif lah. Seperti tanggung jawab Tanggung konsisten. Toh. Tol. Tol. Bentar dulu, mikir dulu. Kok nganggo tol? Toh. Ora nganggo L, Sah. Tol lo, mentol, ora mentolo, nek susah. Ora mentolo, nek weru wong susah. Iya, bisa ya pakai aja itu. Toh ki saka tembung Soi sogok. Tol. Soalnya Ketemu sapa? sogok. Sapa sing nyogok? Lah kono pengen nyogok tekmu ketoke. Anu kok asumsimu ki asumsi sing ora kepenak kok. Elek sing elek kuwi lho, Duk. Aku ngomong so. Kowe karo aku. Sonika sedekah, Sedekah. kulo makrofin sedekah tun. Dadi Bapak Heru tu niate sedekah. Apa kan? Iya ta. khulu ma'rufin sedekahun. Ngerti ra iki? Aku ndak ngerti kowe kok iso ngono lho. Loh, saiki tak takoni. Donga sing langsung diijabahi dening Gusti Allah donga apa? Nah, Donga Heeh, sing sing langsung kelakon, langsung diijabahi Gusti Allah donga apa? Ora sih to aku. Sing tak takoni. Ndak ero aku. Roh ora man? Ndak ero. Donga apa sing langsung diijabahi Gusti Allah? apa kuwi? Iso ora kowe? Ora iso. Iso ora? Ora ngerti. Iso ora? Kabeh Apa? donga iki nggawa proses kok. Doa itu yang selalu langsung diijabahi Gusti Allah. Sing diridhoi Langsung enek. apa kuwi, Mas? Doa makan. Lho. Kok iso, Mas? Lek doa makan, Iya. Allah mabarik lana. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kan langsung mangan. Sapa sing ngomong? Sapa sing ngomong langsung Lah mangan? aku lho. Lah sing mbok pangan ra enek sapa sing mbok pangan? Lah engko oleh saka Pak Heru langsung mangan aku. Kok sing dipangan ra enek kok arepe pangan kok iso. Sing tak jare duit ngono kok iso. Duit meneh. Iya no ngono. Ya, siap. Coba Mas, jaipongmu kene. Ya coba. Pelok. Karo iki aku. Apa tembange? Tuh. Pakai yang agak hot toh ya.